Kok gampang men ngono lho Pak De? Pak De. Kae iki tek-tekane Mbak Yuli iki lho. Tenang nek karo Pak De selamat genah selamat, Mbak. Oh, Pak selamat to. Jenengan asmane Pak selamat to. Selamat. Monggo Pak De mriko. Neng ngopo sliramu tega. Aduh. Aduh.
Jeruk manis sing, kok tak celuk meneh. Jeng, kok dipersiapkan lagunya apa melih nggih? Tos sik, tos. Selamat. Tos. Kok dipersiapkan meneh lagunya apa melih? Ditos sik. Heeh, siap. Jajak entok sik lho. Wes, tos dhisik. Nah, ngono kok yo, nang. Ning ngopo sliramu nego? Ninggal aku kaya tanpa hatiku kana turut sebutiku. Ya Allah, kena rambutnya Pak De. Apa? Monggo Bu Selamat keluarga besar saking Laradan Seragen. Ayo Bu Selamat, ayo maju. Monggo Bu Selamat. Lagi bosen dikit ngesake lagu malah ngilang ki. Keluarga besar Seragen kisah ngersake lagu malah tindak metu mbuh. Selamat malah ngilangi lho. Ayo bosku. Sing ngesake lagu bose. Bebrayan Padha-padha Wonogiri. Sira
suwon marang sliramu aja lali janji prasetyamu ninggal katresnan masih tresnaku kang satuhu tulus ngrenggani jiwamu yo tinggal katresnan bosku jual menara nalika sliramu ninggal aku oh harga sik ya apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Oke, terima kasih atas bantuan. Kita kembali ke atensi masih ada Cinan Bana sebelum masih ada waktu 10 menit. Karis, Jaki, dari Pak Joko niki spesial ke Pak Joko. Pak Joko, brengose ya Allah. Habis ini Madiun Ngawi, lupa saya. Besan.
mohon sidarane ayo bangun rumah tanggane. Ijolke meneh Pak De. Ijolke meneh. Ijol nara. Ijol meneh no. Lu gare 20.000. Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Jalani lo Mas. Kene ijol meneh 300. Anake sing bakal tempe. Pak De, ijol meneh. Kene ijole kene. Ijol pira? 200, Dik. Iki pira? 100. Lanjut Nang, ngeser. Pak De tak bonus 10.000. Terus Dek. Ya. Ora coro iki. Ora coro genah. Ya Allah, iki aku ngelingi mbahku koyo ngene ya Allah. Monggo Pak Joko keluarganipun nyapure beksan, ngundang anak ketemu jodoh. Monggo Pak Joko. Timun kire-sire lamun ra wes-wes tak kudangi tak sayangi anakku sing bagus dhewe anakku lanang saben Monggo keluarga besar saking Seragen, tak kutiang-kutiang keluarga besar saking Pak Joko monggo. aduh sayang aduh sayang timun tires-tires lamun ra wes-wes Pak Joko monggo nyemas timun garane melu
Joko Rianto mandap. Karo lurah ora berkah saben dina ngomong digeblak oyah yen salah setitik ngomong digeblak oyah mangko awake lungkrah Dede paling enak mangan lawuh tempe paling penak nikah etuk semua yen kowe pengen nyeret dede paling penak nikah karo MC ngono ayo ngomong dhewe wae sing penting rasane lali janjine masih seling padha rasane ya udah Pak Ji lali janjine ya Rizka Moriska monggo dia yang kesana lali janjine Dek Bosoli monggo Bosoli Bosiana monggo Bosiana ono kene aku nunggu kowe Bengawan Solo tak SMS rambelesi tak telepon malah kok monggo Pak Selamat merapat Pak Selamat Pak Selamat monggo merapat ayo Dek alesane mangko monggo Pak Selamat monggo Pak Selamat asik asik adung dandang ora teko lagune napa Mas? mungkin nyon lagu napa bablaske napa niki dereng rampung Pak Selamat dereng rampung niki oh alah arep ngombe amimi sik ngelak janjane kowe nang endi ayo Pak Selamat mriki riyen
Rizka, Dogana, sini kita panggil Bos Oli kita. Ya, siapa namanya? Bos Yana. Bos Yana. Di mana beliau Bos Yana? Oh, di sini. Sherlocknya di mana? Oh, Sherlocknya di sini. Bos Yana. Bos Si Yana Tenggono, Bos Yana. paling ganteng Bos Biki. Yana dipersiapkan Kesukaan anu, ya. Dek. Saya suka Bos Oli, Bos Yana. Suka sekali. Licin sekali. Mungkin punya Dapat lagu. gak Pak Nok? Adik. Bos Yana lagunya apa Bos Yana? Astagfirullah. Ya, lagunya mau campur sari apa dangdut? Iya. Mau koplonan boleh. Nah, Oke. Alah gak usah repot-repot tuh jadi gak enak loh. Pak Nok, sambil Dek. tunggu Bos Yana dihabisin dulu lagunya ya. Oke. Monggo Bapak. Oke, terima kasih. Nanti tunggu. Janjane kowe ning ngendi? Kowe Katu saja nyupiani. Hatiku sujono. Datang lagi. Kowe kancan karo wanita liya. Monggo bosku. Bos siapa namanya? Oh, bos kita. Yang satunya dia, adik. Yang ini bos siapa ini bosku? Bos apa jenenge bos apa? Bang Dinamiku sing aduhku. Bang Jack. Kowe ngajak ning taman mangu. Bang Jen, Bangun. Bengawan Solo. es labales Entane pun malam bopateni Aku manjel kowe dengan ati kan jiwel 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 ala jiwel Habis ini Dek Biki, Pepi merapat ke Bos Yana yang paling ujung Ya, pakai batik. siap. Tanya Bos. lagunya apa? Ngersakne lagu mboten jenengan. Kenapa lagu ini? Gubuk Asmara londur maju. Ya. Duet karo podo lanu podo lemune ya podo ngoh. Bikin tek kesek ya. Yeah. Yuk monggo Bapak. Janjane kowe Gubuk Asmara. Asik-asik. Atiku sujono ono kene karo wanita liyan Gubuk Asmara monggo Mbak Yuli, Mbak Yati. Matur Bandung monggo Kang Pasti. Bos Yana monggo lagunya Jawa loh.
bersama. Napa malih? Mbak Siana, mari ke sini Mbak Siana. Maret keleren. Neng cagak kebak tulisan le sumbang warna abang tondo Juli isih prawan. Nanti ada gulu pedot. Ibu lagunya apa? Ngerentengi wedoan ya. Umpama boleh. Oh umpama. Ada ngerentengi wedoan, ada gulu pedot, ada umpama kowe ra wedi dosa. Pinter. Pinter ya curhat. Oh, cah kene. Anakku sayang. Rentengi wedoan masih sisan yo. Debiki rentengi wedoan. Spesial kanggo dulur-dulur keluarga besar Sragen. Bos-bosku semuanya. Bosiana, monggo Bosiana, monggo. Nah kesini Bosiana. Ojo gampang ngasute, ojo gampang cemburu. Tresnaku iki hanyalah untuk dirimu. Wis ra ono wong liya kacapa mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku.
poramu. Nyusah yo ojo. Bos Yana. Terima kasih bosku. Sapa sapa sapa. Sapa sapa sapa. Bos selamat. Ayo kene bose. Ayo Merapat bos selamat. Aja ado-ado. Ojo gampang nasuti, ojo gampang cemburu. Cintaku ini hanyalah untuk dirimu. Wis ra ono wong liyane, kacoko mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagi